Rabi elek tonggo gunem, rabi ayu tonggo ngirek. Rabi ini ngene iki lho, cilik penak. Nah, ora gampang rabinan tapi lecek. Bojoku kok kaya ngono. Wong wadon kok arep rabi loro. Jamane apa pancen wis bubrah. Wong lanang kok dikon jaga omah. Saiki aku wis tuwa. Bojoku sing pernah gawa tangga. Ben yo ngono aku wis lega. Bojo ayu neng umur ora dawa. Orang-orang yang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gondol ngowong. Orang-orang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gowong ngowong. Orang-orang yang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gondol ngowong. Gendong ngege wadah terong. Bojo moblong ati gowong uwong. Yang ini ki sebenarnya rabi aja ayu dulur elek ae. Tonggo kenceng lirik. Aja kaya cewek lur iki. Wis rupane ora patek ayu tapi ngunyil lecek. Bojoku kok kaya ngono. Wong wadon kok arep rabi loro. Jamane apa pancen wis bubrah. Wong lanang kok kokon jaga omah. Saiki aku wis duda. Bojoku digawa mlayu kanca. Ben yo ngono aku wis lega. Bojo ayu neng umur ora dawa. Orang-orang yang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gondol ngowong. Orang-orang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gowong ngowong. Orang-orang yang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati sile ngowong. Orang-orang gendong-gendong gong. Bojo moblong ati gowong ngowong. Nggih, monggo. Ingkang nyuwun anake sapa? Yo gede ragate kowe mulih
lunga bayi oleh-oleh. Neng beteng neng mripatku aku isin yen di sawang tangga amon nyawang aku wis emoh nampa rangkelingan janjimu semono omah gedhe iki wis arep rubuh piye aku ora netes nek lo ngawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga dayi oleh-oleh. Di monggo Mbang Krisno besok yen pengen mo
show.